Kangge jaipongan sak lajengipun sampur kula aturaken dhumateng Bapak Soleh Joko, Bapak Dedi Erwin, Bapak Farel, ugi Cak Kuprit, Bapak Mada Lilis. Ya, sementara munggah marine mandar Cak Lilis. Ugi Bapak Mutia, Bapak Anggika, Bapak Rispalia, ugi Bapak Melati, Bapak Vivian Kacong, Bapak Yudi Eka, Bapak Supriyono, ugi Bapak Raisa, Bapak Raisa Gampang Sari, ugi Bapak Suyanti, Bapak Ravelia, ugi Bapak Agus Rina, Cak Roni, ugi mboten ketinggalan Bapak Suko Untung saking Puncak Argosari. Ugi Bapak Angga Agus, Bapak Apita, Bapak Puspita. Ya, monggo. Iya, iki teka rolas, tadi 6 cc. Iya Pak, iya Pak. Nah, diketak ya. Siap ya? Iya Pak, Soleh, Cak Dedi Erwin, Caca Kuprit, Bapak Mutia, Bapak Mada Lilis, Vivian Kacong, monggo mriki jaipongan, monggo ala monggo. Sugeng dalu, sugeng pinanggihan. Para rawuh wis jangkep 6 cc. Tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe
sabar ngeteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni ragane ora nyono sampean sabar ngenteni nyatane tresnomu tulus lan suci sing tak suwun sing kudu pangapurane andung tresno bebojoan selawase yen mulos liramu wis tak aturi oleh bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye kabeh iki wis kebacut ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ana lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku sabar ngeteni kowe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak enteni ragane ora nyono sampeyan sanggup ngenteni nyatane tresnamu lan suci
Oke, batur sebanut, terima kasih atas penghormatan bagian kocok-kocok penjoget yang mana telah sudah tampil di pagelaran